Pak Cilik mundur Pak Cilik. Ayo, tetap bocah. Kendho rene le. Woi, rene aja mlayu. Iki to kegeduke. Hoi, halo aku. Kepapa keprangguling mungsuh. Kepapa keprangguling mungsuh pewatnya. Bentar mula trisang suranggeng keremang sang roneng gono iki kegeduking bocah-bocah pendoe ora pangling oleh katut senajan aku ora bakal pangling Kakang Dresala. Ayo waspada weh, ayo kancamu dorong dia. Sing tak enteni pancen kowe jare kowe kondang bener omongane para bene sepuh wah sing diagul-agulke bocah Pandhawa ki omong Gatut Kaca saiki ora ketemu nang kene. Aku duwe urusan karo Kakang Dresala. Kaya apa wangsulane Wa Prabu Jaka Pitana negara diulungke. Temen negara dimnehke wah. Kuwi mono urusane wong tuwa mula aku tekan kene. Wa Prabu ngerti nek sing teko mengko begecil bocah-bocah aku sing kon nemoni kowe Gatut. Bali ora? Kono dolan-dolan nang kleben karo Jalitin wae. Ndure urusan karo Kakang Dresala. Butuhe negara diulungake. Weh. Gelap pati nggih mangsa. Oleh iso oleh negara ning iso ngalahke Dut. Rene kelakon gemblitik sirahmu. Ayo candon karo aku Gatut Kaca. Iki bapak karo aku. Waduh. Atas terus. Iya. Wah. Dari Allah. Ada sikap ya. Waduh.
Mebur ayo nek wani nang padaratan ademno Dursala meduna bogao meduna le bogao wewe oi ini kudu hati-hati. Waduh, Pak. Ayo, aduh. Gatut koco-koco taunter, kuluku kepedot. Ayo Kakang Dursala sambatuan. Mati aku wah pancen ampun tenan kowe le. Temen rikala semana Dursala kang wis katingkes Raden Gatotkaca. Senajan to wis tan bisa gumlawat. Asta kirinipun saged uwal ragah-ragah sampun watekaji Candra Wirayang kagrayang jajani Raden Gatotkaca nalika waduh modar kowe Dimas Antarsena Jata Penggak kowe sik sabar. Sabar, Kakang Antarsena ndi? Arep mbelani adikku Gatotkaca. Adimu Gatotkaca utawa Kakang Gatotkaca udah kalah. Aku ngerti tenan watake kae. Ning pancen wektu iki yen tak sawang Kakang Dursala ora sebaene. Awit cocok karo Nagadinane. Ora ngerti betung bodi males ora usah dirembuk kuwi. Memang kae wektu 30 menit kok Kakang rewel. Karepe Dimas Antarsena piye? Ngene Kang. Tinimbang Kakang Antarsena maju wirangan. Isin ora nek kalah karo Dursala. Ben bab iki malah ngene. Rondok mundur. Tendone digeser mundur. Wis aku manut. Pak cilik sencaki, ngono apa? Ger. Wes terus ke udut-udut mundur sik paling ayo. Apa? Ndheraken. Thank you.
Thank you.